garisnya kayak gini ya. Yen pancen takdire kaya ngene ya kudu dijalani ae. Move on ya Jul ya, move on ya. Rasane koyo wis ora kuat, kowe aku anggone urip kebayang. Saben dino ra ono ketentreman, rino iki mung urip keringan. Ati loro ra tau terasa. Cukup. Pikir apa talang atiku ucapno ketika berapa kalaku kabulno aku isi sayang kowe sing balik tak tresno kula jogam paku bersuara yen salah aku jaluk ngapura aku ora pengen gawe atiku ngelo urip omah-omah ana cobrang iku lumpah nanging kabeh coba raki budak aku sing kaya ngene tetep bae turu ora ana perubahane yen amung tembung jare coba percaya yen kabeh durung ana butine sing sabar aja nesu yen nesu ilang ayuku sing jember pikir lan atimu aja gampang panas mergo cemburu aja gampang panas mergo cemburu. Oke, aku janji 2 sudah. Terima kasih Mas Baju Oren ya. Mas Miju